sini kekesan tawis Abdi Coro Pagelaran sini rok singo suko manunggal ing Kadwangan Sukorjo sini kan uang gerum lo mau sabar ayo kini tak usul nih kaya niko tempri ko mas niki tumpengnya apa numpak apa biya pak ora tumpengnya nih kone sing doongan nih kalau gini mesti siap nih dong kendong dong acaranya ini mah ngelepo mabok omah ini ngelepo ndas mungkin ya ulang tahun dong ngelepo iya ulang tahun nih mas Erza Erza oke yang kepinten nih Pak 17 17 tahun nanti bocah ya RG bocah sekarang ya butuh ketut lagi kok oke oke deh lah yo ngono lah udah lah kok meneng aja lah wis acaranya mulai lah wong oke halo ayo rata rene cah nah, ya Allah ngono yo pikulen ngono madep ah terus gak kuning loh pikulen madep rene ya Allah dong lawane iki pak iki dibuka iki jenenge kentuki bagi nih kulino srekalan ngono kentaki kentuki bisa nanti ngerti? Ya oh ngisor ini ditekan ngisor hati-hati yo, dimulai ini kucingnya oke mas tapi wanya tutup kucing itu wah oke Puti, Erza Erza ini ya Allah Erza ini ini ulang tahun nanggap reok ini seorang-orang ini bawa wedaan hei labemu mulai biaya buat wedaan. Iki ngono wonge wis ganteng putih pinter iki. Iki yang tak iso bagi melu-melu iki. Iki ulang tahun kepinten? 17 ya, nggih. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Sing penting karo masyarakate guyub rukun. Ya ngono ya. Nah, iki.
geger. Koyo. Sampai miris kuwe nek wong pawon iki geger ning ngene Pak. Koyo geger nang ora geger. Meriah. Iki dilanjut nek. Iya, no dilanjut nek. Iki. Heeh. Geger. Nesuhi nyapa kok. Hah? Mungkin eh ayo penontone sing ning arep ngadeg sing mri lungguh. Kuwale pripun? Piye, Pak? Sing arep lungguh sing mri. Loh, aku ora butuh duit, Pak. Aku paham nek ku munggawa anu ngepas kok. Lah aku ya paham kok. Wong iwak aturai jaket. Mbak iki gudange duit iki. Iya. Nggih, nyuwun sewu niki sing ajeng lenggah, sing iki balik eh. Ora iso. Ya maksude sing mburi iki ben tok ngono lho. Nggih sing ajeng kesane lenggah. Nek bali tenan sing arep nonton sapa? Ayo, Pak. Ayo, Mas. Ayo. Lho, lanjut. Ayo. Lanjut. Oh.